Di sana ada bintang Mak Cici, ini juga bintangnya dari Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Oh iya. Iya. Men kenalan dhewe. Ben kenalan dewe. Iki wis familiar nemplek gon YouTube iki. Tem nemplek. Selamat malam. Nah, mic-nya mah. ayo. Nggih, Wilujeng Dalu, Wilujeng Mbak Dalu. Elisa, Mbak Tati. Derek Tepang. Nggih. Panjenengan biayi pundi naminipun sinten ngaku. Kaya Kaya cakilan wae. Ngaku. Iya, ngono. Derek Tepang. Nggih, Derek Tepang. Mami kula Umi Hafifah. Umi Hafifah. Nggih. Wah, sing ten YouTube nika. Boten. Benten Umi Benten. Hafifah. Umi Hafifah. Oh, Umi nggih. Hafifah ke Sing familiar. apa Ratu Podang Kuning. Ratu Podang Kuning, Oh, Ratu iya. Podang Kuning niku leres boten. Nggih riyen. Loh, saiki po wis mudhun dadi tumenggung. Turun pangkat. Saiki Ratu liyane. Oh, lah ya ngono. Dari mana asalnya Mbak Umi Hafifah? Kula saking Pulung Ponorogo. Pulung Ponorogo. Endah iki jan dalange le mbayari ya. Weh. Ponorogo tekan kene. Wah, temenan Bos. Mas Mesawat. Dalang jenengan lho dereng kenalan kali kula. Iya, betul. Piye ta iki wong ngejaki kok Saya malah juga urung kenal. belum. Saestu lho, Mbak. Mangga. Waktu dan tempat kami Kami persilahkan. persilahkan. Monggo Pak Dalang. Apa? silakan. Mau tanya apa sama Loh, gue? kok malah lho. Ya jenengan sing tanya aku. Oh, saya harus nanya. Oh, iya. Kan aku Mbak cewek Umi. kan gengsi. Nek tanya duluan. Cewek itu kalau nggak ditanya emang diem kok. Padahal punya permintaan banyak tapi kalau nggak di aku ya namanya siapa? Namanya Umi. Oh iya. Asal dari Ponorogo ya? Iya, Ponorogo. Iya, tanya apa ya? Piye Pak Dalange? Aku jadi salah tingkah. Udah ah. Tak yo nek jenenge perkenalan ki dimatke kok malah ngematke dhuwur iki. Aku ki ora kuat deh namatke. Keder aku. Kok tak kuat barang. Mbak Umi, Dalam. yang nyuruh ikut sinden Mas Gilang siapa? Mas Ipon. Oh lah. Oh, jan kuwi dasare iki nanti ngejaki anu aku iki ya. Pan. Oh, blantek sinden. Makelar itu, makelar. Oh, makelar ya. Iya. Kamu yang ngajak Mas Ipon. Iya, sinden mana itu sudah dijajahi itu sama Mas Ipon. Sip pokoknya. Ayo, jahit terus, Pon. Mula. Jahit terus, Pon. Saya terus Pon ya. Nek ora liwat kae wis ra entuk anu saka Ponorogo tekan kene ora bakal gelem. Monggo dipesawatke saka Ponorogo. Oke, Mbak iki guyon ya karo guyon tapi juga menyajikan lagu-lagu sampai Iya, lalu. betul, heeh. Oh, iki mau Sudah perkenalan semuanya. Sampun. Sudah perkenalan semuanya. Tadi itu Tadi yang mana dulu? apa itu badhe nyuwun. Anu Asa grogi, Gak usah grogi. Wis ora kenalan meneh. Nyekel wae ora ya. Aku kira grogi wedi karo bojoku. Mas Dalang wis di bojo apa? Kelihatannya belum toh? Aku ki takon tonan di bojo apa ora? Sudah. Yang mana? Tidak dibawa. Lah kenapa takut? Ya, Eh? karena wanita itu kan punya insting tajam. Oh, Loh, kalau nggak beneran ada rasa kan nggak ada iya, ya. harusnya nggak biasa apa-apa. aja ya. Biasa aja. Jenenge dalang nggawa sinden ki biasa, Mas. Iya. Nek rasa nganggo grogi-grogi, nek grogi barang iki mah perlu dipertanyakan. Kebaca. Ya. Iya. Soalnya ada sedikit rasa. Ya. Itu dia. Lah itu Rasa salahnya. takut maksudnya. Ya, rasa pekewoh ya. Umi Hanifah. Hafifah. Hafifah. Oh iya. Oh, masa ngono wis lali lho. Ya, aku lali ya, Mbak. Mulane kulino melu dadi ben ra lali. Nah, itu loh maksudku. Ini lagi perdana. Perdana. Di sini Mbak Umi sudah pernah ke Jogja? Sudah sekali. Di mana? 2 kali ini. Di mana yang pertama? Yang pertama di Kulon Progo. Oh, nang anakku.
Ngendi Kulon Progo? Kulon Progo? Kulon Progone enggak tahu. Oh ya wis penting ayo maju-maju ya maju. Heeh, ndak ngeling-eling, heeh. Kulon Progone Gimbongan. Kok ngerti? Ya ngerti kok. Fans sejati ya ngerti ya. Tate ini Kulon Progone Gimbongan. Gimbongan nek wis ngerti ya ndang moro. Apa? Sego apa? Ya moro nang aku nggawa gula teh. Ah, siap nek ming gula teh. Teh wis istimewa teh. Apa? Teh Teh. goro-goro. Teh celup. Teh celup. Tehmu? Tehmu? Teh celup. Ayo ndekmu celup. Piye to? Ayo ngono. Mun aku cendra ana teh celup dadi nek jenengan nanggon aku, kuwi bisa nanggon aku nyelupke teh. Oh, dadi. Kok kono biasane kum-kuman ya teh. Dekokan. Oh, dekokan teh dadi wis jerabut-jerabut ngono kae. Ya nek diombe kan dadi ngregeti ngono kae lho, Mas. Oh, lah ya dadak ngelapi ya. Dadak diduduk ngono. Wes ya, Ya, Mbak Umi ya, iki dikancani Mbak Elisa Genti, apa Ya, kepiye? boleh. Oh, lingguh terus kowe iki nang kene kon kerja malah linggah-linggah. Gak boleh iri dan dengki. Gentenan, aku mau wes pisanan, mau pangkur semarangan. Terus kan genten aku lingguh, kowe ngadek. Aku lingguh, aku ngadek. Kowe Ambo aku iki lingguh, kowe ngadek. omong apa kemu Ngadek, aku lingguh. Plek-plek-plek-plek. Gitu. Kemu. Kemu. Ya. Teng plekutuk. Mbak Umi. Dalam. Nyuwun bawanipun. Oh, bawa. Ya. Iki padha-padha ratu-ratu podang kuning. Ratu-ratu. Sopo sing ratu? Ini ya ratu. Kamu? Patih. Wah, iya. Ya. Saya duduk ya. Wah. Ratu podang kuning. Bagor rajane. Raja Jin. Jin Toyak. Nadyan wujud temong peksi Malah ketuti umi yo ditung ngono. Aku mau pangkur semarangan di alon-alonke ra. Oh, men nyerak. Ayo men nyerak jare. Anggrono sinden anyar atraksi kok nano nani nano. TP. halus manis nangsa Mbak Umi masih sekolah enggak? masih Di mana? di isi Surakarta Isi Surakarta jurusan Karawitan semester berapa? semester 6 Semester 6. Iya. Sudah punya pacar belum? belum belum Tenan ora? iya belum Tenan. Rencana kamu pengen cari orang mana? Keinginan? Aku Jogja, Solo, Klaten, Prambanan, mana aja boleh oh mana aja Mana boleh. aja. Kriteria yang ingin ini ya mungkin siapa tahu nanti ada yang tertarik. Heeh. apa ya Mau seorang dagelan apa dalang apa yogo. pengennya sih anak lurah Oh, Oh, anak lurah. Oh, bisa. oh. Monggo Pak Lurah. Anak lurah ketoprak sik mengke. nggak apa-apa Nggak apa-apa Nggak ya. apa-apa. Ditambah ya. Anak lurah. Oh, Pak Lurah terus mbok bapak nih wae. Oh, anak lurah pulutan mawon tuh dari Pak Tom. Oke, siap. siap Oh, bisa. Wasawenggan kung lana goleki
isi podang jenar. Nek golek pacar wis ora kudu bagus, ora kudu kepiye-kepiye, yang penting setia. Nggih. Soalnya cinta itu kadang-kala indahnya hanya di permulaan saja. Setelah itu yang datang hanya bulan-bulan empedu. Aja dirungokke. Lah pripun, Mbak? Setiai ora ana apa-apane. Sing penting gelem nukokke bedak, nukokke sego, beras, mangan sayur kuwi sing utama. Sing penting kuwi ya tanggung jawab ya. Setia pangani krikil. Ayo padha wae ya ora? Iya, cocok. Ngarin. Ora dadi. Kesetiaan itu penting loh. Harus nek nukokke bedak nek diwayuh. Ayo. Ya ora apa-apa ya diwayu. Ya ora apa-apa diwayo. Ora apa-apa. Penting madang tuku bedak. Heeh, penting diwehi dhuwit. Oh, penting dinaik dhuwit. Caranya tertarik lah. Masa iya ini ah. Lek dadak ngenai dhuwit kuwi. Ini gamelan gadon. Iba bunga. Iba bunga Dadi kusumane. Loh, Kleru ya? salah. Oh. Jaluk dibenerke, dalang iki jaluk minta dibenerke. dibeneri. Oh, Itu anu toh, pancingan. cari perhatian, Iya. Mbak. Itu loh maksudku. Nyanding bisa dadi Umi Hafifah dari Pulong Ponorogo ya bacaan kuning. esuk awan ning omah wis ora kerasan keluyuran kang goleki sing nak sayang mobil miteranggonku goleki ora kerasa esuk awan nganti
Mbok menawi tasih wonten mau pamundutan? Wonten. Ada yang minta perahu layar wonten. Terus apa tadi? Santri pekok. Oh. Ah, itu. Santri pekok agak bahaya, heeh. Nggih. Rawa aman. Apa los. Oh ya, los ke wae Los ya. saja. Santri pekok nok oh ya, heeh. Ayo Tin. Yes. Nonton. Duet ini berdua ya, nyanyi berdua. Iya. Oh, berdua. Ini sama all artis juga boleh. Oh, boleh ini, Mas. Boleh? Semuanya, ya? Oh ya, boleh. Yang mana? Semua? Semua boleh, Oh ya. Berdiri? Berdiri. Yuk berdiri yo. Biar terlihat. Speciality Mas. Ya. Spesial perform, Mbak Umi lagi lenggah wis ngatek neh ra apa-apa, Mbak. Karo olahraga, main kulino. Santri pekok no. Ya. Ski karo ndonga. Bismillah ya. Yakin iki? Ya yakin lho ngopo wis bacut pentas kok. Ya. Garape arep kepiye wis manut kanca-kanca. Ya mak santri pekok.
sambung perahu layar, Mbak. Bentar-bentar. Aja medhot sik. Dulu perahu layar. Medhot sik. Saya perahu layar nih. Dibaris kene. Siap, gerak. Sisan ke perahu layar. Baris ke, Mbak. Siap, gerak. Ya. Lencang kanan, gerak. Ya, op. Aku Zulunga Prono. Nonton ini. Nah, Kok ya, saya kira ora padha. Ora padha. Cekeli kuwi kabele. Ah, terus. Yo, dipadake. Maju sithik. Tin, apa? maju. Dipadake. Ra padha tetep angel. Ndelong ya. Yo, kilwa jukit. Apa kuwi? Sikil kiwa maju sedikit. Oh, iya. Ngentuti. Apa Mbak? Dengan nututi. Wis, oke yo, perahu layar yo. Ya, klambine mobat mabet iki ya. Kurang banter, ijek kurang banter. Saya gembira ya. Iki grogi nek grogi barang ini mah perlu dipertanyakan. Kebaca. Ya. Soalnya ada sedikit rasa. Ya. Itu dia. Lah itu salahnya. Rasa takut maksudnya. Ya, rasa pekewo ya. Nah, ya iki anu Mbak tadi ada Pangkur Semarangan. Iya, yang menumbang Mbak Elisa bawa sama Mbak Elisa. Mbak. Langgamnya Mbak Endah Wasita. Iya. Kok ya spesifik sekali ya. Iya. Selain menunjuk Ya, Mbak Endah suruh maju. Mbak Endah Wasita. Nah, ya Mbak Endah nanti maju. Arep maju saiki apa bar bawa boleh. Oh ya, Oleh yang maju sekarang. Sekarang nggak ya. apa-apa. Nah, ya. Mingkar mingkurengang koro Ya. iya yang keplok nih baru dua ya tadi yang tak kasih 5.000. Oh, sebenarnya wis nyogok. Kali keplok 5.000 ya. Agarono Ah, 5.000. ora anek dalang kok ya 5.000 ya. Oh, 10. Hah? 10. Ya ora.
Dalang ini memberi seni sinden, Oh, nggak kasih. iya. Dalang tuh yang memberi. Wangun-wangunnya itu tuh yang Iya, pemenang wong lanang ya, Mbak ya. Nah, dalang neng sinden ya minimal ya 250. 200. Oh, Ya lu 500 no nek saiki mosok 250 ki nggo ngopo? Rangkai Lah iya. Aduh ciloko ini. Karenan marti Mangewu. 5.000. Kudu aku lho. Wis. Lah matur suwun. Balik 5.000 meneh. Karena iki memang jujur dari hati. Oh, gitu. Yo, memberikan Berarti- apresiasi padaku. Oh, kagum Matur sama suwun, Mbak Pak. Elisa. Iya. Lah iki rodok mentit ya. Hah? Apa? Mendit. Mentit, mentit, Mendit. medit, medit, medit. Ah. Bredeg aku kok nek kleru. Tulung tut. Nah. Apa? Packing boleh. Seberapa? Ayo sepiro rasane lha kuwi. Mau nantang pekinge. Syukur ya. Oh, aneh nono Mbak. Kenebak. Edian. Sepuluh. Matur suwun, Mas. Sinupa sinukar to mreh gretarto pakartine ngelmu kang tumrap ning tanah Jawa agama agemeng aji sampun nika kalajengaken langgame apa kangen Kangen. apa kayak kangen pitung sasi Nggih, lawas Mbak sing Elisa. nggonku ngenteni Nggih, Kangen. ngenteni. Oke. Nggih. Ya, kangen Dewa 19. Sama kata rindumu semakin membuat. oleh kuwi ya. Tak berdaya Ah. menahan rasa ingin jumpa sapa, Pak? Ah. Ya. Ingin jumpa siapa ya? Mbak Umi tau? Ah, tidak. Umi Abito. Ya, Mbak langsung Mbak. Oke. Aja mau panas suasana. Nggih. Ya, monggo. Pitung sasi lawase nggon ngenteni nggon rasa
Endah. Injih sami-sami. Langgam. Kangen. Pitung sasi. Ya, selanjutnya Mbak menawi wonten pamundutan menapa wau, Mbak? Caping Gunung. Oh, Caping Gunung. Yang nih. ngefan banget sama Mbak Tatin gitu. Oh iya. Nah, Ini juga ada permintaan, Mas. Ada lagi apa? Nyuwun santri pekok permintaan Pak Ketua acara Pak Mardianto. Waduh. Dinyanyikan berdua Mbak Elisa. Arep mbah kapan ya? Santri pekok. Pun pekok. Ah ya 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 ora apa-apa, nganggo kothekan. Niki ngenten nderek nyimak Mas Dalang bintang tamu dalu niki luar biasa. Mbak Tatin, Mbak Elisa hebat ya. Kula tenggo podang kuningipun nggih saking Mbawen matur nuwun. Nggih iki ya aja lali mangke podang kuning siap. Nggih, podang kuning. Niki wau Caping Gunung riyen to ya. Nggih. Caping Gunung kalian sinten menika? Caping Gunung kali Mbak. Pripun, Pak? Cicenggleng Sapa ya? kalih sinten? Nggih. Wis ora Manet, usah Pak. banter-banter le jenggleng. Ya. Mengko langgame kali Mbak Alifah. Ya. Oh nggih, berarti kecak niki nggih. Lek ngadeg. Oh boleh, boleh. Ya. Heeh. Mbak Elisa. Sabar, Bro, Mbak sabar. Alifah. Ayo berdiri. Iki ana sindene cantik-cantik masuk ya ora dunggahke ya. Nah, iya Ben dunggahke. ketok men ngadeg ngono lho, suarane ya apik-apik kabeh iki. Ya, ayo Mbak Mbak Alifah. Alifah. Ayo berdiri no. Iya, Ya. wis berdiri. Oh sudah. Oh iya. Dalange iki saja iki kok Jan. Konsen Mas, fokus ya. Rada fokus. blamur aku, Mbak. Alah, Jan. Dibutakan oleh cinta. Rasa wedi nek wis dadi seniman. Heeh. Kuwi iki rasa mikir bojone. ya Oh. Kabeh ya duwe bojo. Ah. Nek wis ngadeg nang ngisor blencong kuwi wis dasdes-dasdes. Ngono Oh, iya. rasa mikir sing nang omah ya. Ora usah dipikir bojo. Ora pikir. Has. Los pokoke. Los pokoknya tak gawe los iki. Yo. Ngono kuwi lho. Ayo Mbak Alifah, ayo los Mbak. Ngono iki semangat. Semangat. Yo Mbak Tatin, ayo. Oh. Ayo piye gelut wae ya. Ayo. Ya ora wani aku no. Senior. Ya ora ya, rasah nganggo senior kita sama-sama ya. Ora nek gelut kuwi mau lho, kono kan wis menguasai. Loh, gelut sing kepiye to jane? Ayo. Tenaga dalam po. Piye sing tinju? Tinju. Apa sing sumo? Wah. Apa sing bulat? Ayo Nah, sing ndi? MMA. MM. Ayo, Mas. Ayo Mbak, yo. Ayo. Saben bengi. Kesel ha. Yo penggemare kuli wis maneh tenan. ya, sing saben bengi kesel ya. Menyamang konang. Woi. Nah. Sip. Jengglengane, Mbak. Ora urung krasa. Urung krasa. Oh ya. Sing kedua. Yen memajang among karo janur kuning. Siap. Wow. Nah. Nah, ngene iki rada lumayan krasa Yes, iki. krasa iki. Ya ning Ayo. urung mantap ngono. Ah, ya wis pentoke meneh, Co. Ya. Pokoke dipolke. Di saiki sing mbok menawa nek sing nembang Mbak sapa jenenge mau? Alifah. Nah, iku tangga lho, semen kok. Lah aku tangga ora tau petuk dadi ra anu. Coba nek sing nembang Mbak Alifah. Ah, iya, heeh. Piye jajal wiyagane? Kembang wae
Woi. Ah, yeah. Kerasa ora, Mbak? Ana bedane ora, Mbak? Ana bedane. Kerasa ora? Ora ya, Mbak? Loh, ora kok. Ora krasa. Wo, kurang krasa to. Ora rasa apa-apa iki. Oh, jadi Iya. iki do kepiye to kok do resa sing marake ngono lho. Nek kira-kira kanca-kanca ora ngatasi tak maju dhewe. Alah. Ayo, ora dalange, yo. Ayo. Ayo, Mbak. Kembang. Oh, pacitan. Oh. Alright. Ah, yeah. Urung krasa. Kerasa ora, Mbak? Ora ya, Mas. Oh lah. Kita Oh. Ajan-jane iki seneng sing neng ngene apa seneng sing nyong. Aku seneng sik nyong. Wah. Ayo kleru. Lah mbak iya. Kleru kok ya, Mas. Dadi Yes, ora yes. kerasa, Mas. Merucut. Oh, terlalu. Ora liar. Piye dibaleni apa ora iki? Baleni apa piye sing alon? Sing alon. Oh iya iya, coba baleni sing alon. Nggih. Mas dibaleni sing alon, Mas. Yo. Yo yo. Kok malah duduk terus? Nek kaya ngene iki yes. Nggih. Berarti jodoh kok kowe, Mbak. Dadi Yes. jenengan wis kerasa. Pun. Krasa. Sukses berarti. Ora ngono. Nganti Jenenge digawe. iki. Nek wong wedok iki werna-werna kok ya. Ayo nganti kaya ngene iki nganti ora pingget tak guroni. Nganti ora pingget tak guroni. Masa kan nggo pingget bareng. Ah oleh nabuh ora ngene. Nggu. Nah. Sing ngendang sesek ya tuman dadut-dadut terus. Iya kok. Apik. Oh, berarti ngene wong wedok ngene iki seneng sing alus. Ah, Lah iya, wong karang wedok seneng beda. sing beda ngono kuwi. Nek Mbak Tatin tak. Mbak Tatin senenge sing banter mau. Ora nek aku ki apa-apa gelem kok ya. Wo. Manut kebutuhan. Ya, iya. Ayo lanjut, Mbak. Ya. Panas udan panas, panas udan. Iki aleng-aleng capek gunung. Iki parian temanut iki. Oh, parian iki Oh, niki ya? Oh, iya. parian. Ora ya ngono. Ah, iya, Kanggo iya. parian, Mas. Ayo parian riyen, monggo Mbak Tatin riyen. Kagem Iya. pulutan boleh, kagem sahabat Septa dan Sinta boleh. Oh nggih. Cek nganggo mikir ya, Mas. Ah iya.
warga. Mugi warga Pulutan tansah panjang yuswa. Top. Nggih. Ya Mbak Lisa, ya Mbak. Tarian dong. Mbak Lisa. Mbak Lisa Mbak Elisa. ora ming delok. Lah yo sekarang Penak to nek delok. lah yo penak no. Iya, ya duduke ya karo nyepeng kok ya. Nyepeng tok tok. Nyepeng. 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 Nyepeng lho. Apa mau Pulutan apa Pulutan, ya. Go Mbak anu. ya Dokter. konangan. Wah, Aduh, rong sida wis konangan Mas. kulina. Lagi klekaran. Oh. Maksudnya iki kudune mangkat sekolah ngono lho. Oh, malah klekaran. males-malesan. Pikiran. Warga Pulutan. Kathah rezeki panjang yuswa sehat lan lumintu karaharjan. Wah. Jowo. Ya ngentek-ngentekke iki liyane kok ora kemana. Halifah, ayo sarang wae wis ditekke. Ayo. Ayo Alifah ya. Nggih. Udan. Ora katokan. Wow. Lah biasane nek udan-udanan ki yuk cepet-cepet. Lah ora ala kadir. Apa wi ala kadir? Kan lho Mbak senggaan. Kok tahu kamu? Udah pernah lihat ya? Udah pernah lihat ya? Senggaan nika lho Pak. Oh, Kalau iya. sani kira ala kadir. Ala kadir ki. Ten. Kuwi nek dienggo wujud apa ala kadir iki? Ya sik ngatir-atir kuwi. Kok nganti-nganti? Contone. Contone godhong. Ah, Godhong manglung. Mosok godhong manglung kok kadir-kadir ya ora Kadir-kadir. bangun. Kok hadir-hadir ki apa? Wis tau weruh ya? Wis tau weruh ya? Dereng. Wis tau. Aku entuk bahasa baru ya. Ala kadir. Terus udanan ora katokan. Udan. Ketemu. Kok ganti? Mboten ning dereng rampung kok ya. Lah sing ora katokan mau. Udan. Ketemu ula. Ala kadir. Sing ora katokan mau sedora. Mboten ngangge kadir-kadir. Ora situ to. Mugi warga Dusana Pulutan, Desa. Pulutan pinaringan bagya mulya. Ora desa kalurahan, baleni. Mugi warga Kalurahan Pulutan pinaringan bagya mulya. Wah. Salah. Bagyo mulya wis dienggo Elisa, liyane. Syukur kowe. Bagyo Aku mau mulya Elisa sedek, wis mau. Sik ngatir-ngatir po, Mbak. Karemu, saya penting aja bagyo mulya wis di Elisa. Ayo. Liyane. Aku mau mikir kowe salah kok ala kadir-kadir. Tak kon mikir kowe. Tak kira arep nganu warga Pulutan urung katrokan. Eh. Nek bayi kan urung. Bisa kadir-kadir. Nek bayi apa mau kadir-kadir? Kadir-kadir. Anek wong tua. Las itu. Keteter. Walah. Gur sak kadir wis. Wis urung lah mikir kok kesuwen. Sik, Mbak. Nah. Mikir iki jan. Gur sak kadir piyayi Pulutan senenge ra jamak-jamak. Oh ya. Aku ngeyop. Oh ngiyop. Ora katrokan. Ora katokan. Wow. Loh, kok ngabari? Mugi tansah guyub warga Kalurahan Pulutan. Ya, Sah iki. Sah. Sah. Alhamdulillah. Wes iki liyane ora? Ayo liyane heeh ya. Ayo men roto kok ya. Alah langsung do mikir kowe mu ayo kapok ora. Saka Mbak Umi ayo. Umi. Ayo anakku wedok Mbak Umi ya.
Iya, tak aku anak bengi iki. Oh iya. Anak-anak butuh-butuh. Ah, iya kok. Ayo, Nduk. Kelamutan. Ah, jan. Pak Dalang kok langsung ngono ngapa ya? Pedes. Oh, pedes. Kelamutan. Mergo pengen arem-arem. Oh, iya. Arem-arem kuwi lontong diseni tempe. Terus apa Mas? Lanjutnya apa? Lontong diseni tempe ki arem-arem. Arem-arem. Kok aku saru. Ayo wis ora ono teruse kur kuwi. Nyeritake arem-arem. Mugi-mugi sedaya warga pulutan. Heeh. Tansah ayam tentrem. Amin. Allahumma amin. Ya. Ngalimun bil ghaibi. Tamat ya Abdullah. Dipujian. Wis ki Mbak Umi. Sapa meneh apa wis? Ya meneh ya Mbak Marisa. Mbak Marisa. Ya adikku wadon, heeh ya. Oh, kuwi mau anake, saiki adine wadon. Ayo. Jalan-jalan Oh, iki wong Jakarta iki. karo suamiku. Sing Ande bojo. sing duwe suami ya. Ya. Mugi warga pulutan Suamiku. tansah rahayu. Iya. Oh, suamine jenenge Rahayu. Udu Bagor ta? Hah? Udu Bagor. Bagor Rahayu. Ya sampinge yo. Bagor bayi kapas. Yo Mbak Endah. Ya Mbak Endah, ya ponak aku iki. Iya, Mbak. Melayu-melayu Ya. ra klambenan. Wah, Cak. Kok udah seneng toh? Semoga tetap maju sejahtera dan bersatu warga pulutan. Ah ya. Amin. Amin. Ya sampinge Bu Cici ya. Putuku iki no. Putune kok sakmono. Oh, Mam Cici. Mak Cici. Ayo mami. Ayo Mom. Tambahin. Nek iki miku apa mengku pitutur soalé wong tuwa. Jare putu. Rako tangan Ah iki. Aku ora kandhani apa mulane aku rene. Soale kok nek nang kono kok aku kena iki. Wes. Wes. Atene Ala kati kleru ya kleru. kedodoran. Ora Mbak Katin kok langsung mriku napa ta? Ah makanya kula ndak kenal, gak terus ngerti aku. Mencari perlindungan toh. Sini berlindung di sini. Sing arep tak anu iki sapa to jane? Kok kabeh-kabeh arep dikukup lho. Iya kabeh. Anu Pak Katno wae lah. Tak lindungi Pak Katno wae. Ya, lanjut Bu. Nggih, tuku ketan Heeh. ning Jawa Timur. Waduh. Ada. Mugi warga pulutan, Iya. mugi panjang umur. Amin ya. Amin. Nggih. Ya, lanjut Mbak. Heeh. Mbak Alifah ya. Panas udan panas udan aleng-aleng caping gunung. caping gunung. Alon.
cah. Seneni sing duwe. Cipta. Hak cipta. Ora menyang. Ndak dadak royalti. Kok ndak aku dibel, "Handi royaltine." Ya. Nadyan wadon saraton Katu
Ngomong